Ana galar disranda luwak nggawa srebet diemplok landak wong gara-gara dolar mundak beras melok mundak gula melok mundak apa arek mas-masan mundak lombok mundak apa maneh bawang mundak kabeh melok mundak tapi muga-muga cicilan mekar gak melok mundak jongor ini wis ketok Kedung Bulu ngene iki nggih. Nggawa alu. Wadahe timba prawan Kedung Bulu. Gegere amba. Lah nek ciut gegere jangkrik. Bapak Ibu guru iku sing menehi ilmu uga sing menehi dalan kanggo sing mlaku sing nomer papat rukun karo tangga nek ana apa-apa tangga cakut akeh sing nyangga mula kerukunan ayo diutak makna nek pena rukun
keluargane tamune teko akeh undangane pancene abadas super bergaule tamune teko terus dijak salaman terus dirangkul digolekno panggonan uga gak lali diaturi unjukan digolekno palenggan karo ngicipi daharan ancene bapak Dasem iki supel bergaule mulane gak heran dibanggakno kanca kancane ket sore bapak Dasem ancene tak lemai beeng kok aku mole bisa ngomong titik ya. Dalu niki nek wonten tiyang lomo mboten kaya Abadasim. Gak nyunatno ya gak mantu tapi nanggap ludruk. Napa werdine niki syukuran nyenengno tangga teparone. Sinten sing saged kados ngeten? Wonge sabar luar biasa. Kanca-kanca teko niku wau kabeh langsung disambut. Sing panjake teko dikalungi kembang. Penyanyine teko nggih dikalungi kembang. Terutama dagelan teko nggih ngoten kula wau nggih dikalungi kembang tapi sak pote maring glantong ae kula dongaaken mugi-mugi Abadasim mantun nggadah damel kaya ngeten rejekine melimpah ruah taun ngarep niki kate nanggap malih duka gaene napa Abadasim niku kakehan dhuwit bingung oleh ruah nanggap ludruk gak kor-kor nanggap ludruk nggih sing penting syukuran niku mboten trima rupa napa-napa tapi trima nyenengno tanggane niki dono seneng mugi-mugi sing sakniki sampean seneng sampean dongaaken Abadasim seger waras nggih Bu nggih mugi-mugi taun ngajeng saged berangkat haji. Nah, warga mriki Kedembul nggih kula dongaaken mugi-mugi kabeh sok lunga kaji. Aku gak didongakno sih rek. Ayo, jauh. Wijaya niki lho luar biasa. Nggih, sampeyan tingali parkiran sakmono akeh. Mobil niku gadangane sinten? Penyanyine Budi Wijaya kabeh. Dagelane nggih ngoten budal numpak mobil. Panjake mboten kalah, budal nggih numpak. Ana sing pickup, ana sing trek, tapi lak mobil. Mangkane nek golek mantu niku golek mantu bro. Enak. Susah dikidungi, seneng dikidungi. Apa maneh nek duwe akeh. Kembang turine, kembang sukun nek nggawa bedhug aja disuwun. Pegawe negeri nek kowe oleh pensiun, seniman lodruk nek tuwek dadi dukun
mung nomor 1 lontongku gak dipuntel godhong karo bojoku ngalor ngidul dipondhong ngetan ngulon didodo-dodone wong bareng digawa mulih pucuke rada bengkong basi bengkong lontongku tetep enak gak nganggo sayur digadho tetep enak petuk rondo tuwek lontongku rada jinak bareng petuk prawan lontongku ndangak namung semanten kitungan kula menawi lepat gorong ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane Budi Wijaya luar biasa tampil kali kula setunggal niki artis sing paling hebat Cawanto situr Budi Wijaya Kedung Bulu Selamat malam. Angsun karepno bisa ambirika selawase ya mung ambirika tapi kelem di maneh ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya angsun karepno bisa ambirika selawase ya mung ambirika tapi kelem dimane ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya lara Mas Praso panjangan guyu ae kelangan dison iki wis kelangan gembyang
sing ana dikongkon wong liya kapok kakekku kene sing rasakno sakno sakno Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ruame warga ndi iki, Mang? Kembang Kedung Bulu. Kedung Bulu luar biasa. Mangan tahu nang pinggire kali. Mekar lagi apa, Mas? Iku lagu, Mas. Make mawon. Oh iya. Mangan tahu nang pinggir kali. Cakep. Warga Kedung Bulu kuwabe akeh rejeki. Amin. Gawa alu kecemplung sumur. Cakep. Warga Kedung Bulu kabeh panjang umur. Mangan tahu ngombene es nanas. Ya, cakep. Warga Kedung Bulu kuwabe utange lunas. Gawa alu abot sanggane. Cakep. Warga Kedung Bulu muga-muga kathah rezekine. Apa kon cengengesan? Wong-wong gelegelan guyune. Apa? Bek, nek guyu masalah. Loh, Untune mek sitok guyune buanter ambek ngemiki anake ya Allah. endi to? Iku lho, So. Oh, iku anake kok ya mangan makne. Mangan tahu ketiban ondo. Cakep. Bengi iki aku main nang Kedung Bulu. Ya Allah, muga-muga aku mulai nggawa rondo. Allahumma. Kelakuanmu gak mari-mari nang kono nang kene mesti kon ndoleki rondo. Loh, itu sudah rahasia umum. Ucapan adalah doa. Doa terbaik untukku hari ini adalah mendapatkan janda yang baik hati dan tidak sombong. Nggih, Bu, nggih. Lah apa rumangsamu nang Kedung Bulu ana rondoe? Lho ya apa? Heh? Akeh. Mungkane oleh ngemiki anak dipetotot ngono ae. Iya nek sik prawan ae yo. Didelok wong ngono. Apa kon delok? Apa kon delok? Ngene iso. Iya, parang saiki nang delok lho terus ambek ngemiki anak. Ngek. Ngene iso. Ngek glantong. Lah iya. Anake papat, anake papat. Hmm. Kabeh sik ngemik kabeh. Turu Jam 10, anake sing nomor 4 berangkang-berangkang ngemik. Sing nomor 3 jam setengah 1 berangkang-berangkang. Sing nomor 4 jam setengah 2 berangkang-berangkang. Dipikir gak ono sing berangkang. Tibae Jam 2. iki gawat iki, So. Jam gawat darurat jam 2, So. Bapakne Bapake. Bapake. Sumpah ya.
Wong kedung bulu. Bapake nek jam 2 berangkat. Lah iya. Astagfirullahaladzim. Kok astagfirullahaladzim. Kok nang kene kon ngomong rondo-rondo iku ana sing kenal lah kon. Wah, gak kenal maneh. Mantanku biyen iku ya wong kene, Be. Masa? Sumpah ya, Tapi sing duwe gawe iki Pak Dasim. Pak Dasim koncoku sekolah, koncoku SD. Wong luar biasa sak kedung bulu. Pak Dasim iku. Loh, bayangno. Gak duwe acara, gak duwe apa nanggap lodruk. Lah iya, aku yo heran aku yo. Iku ngono apa, So? Apa? Gawe nyenengno tangga kanan kirine. Oh, iya. Sak Indonesia, sak kecamatan, sak kabupaten gak ono kaya Pak Dasim. Liyane Pak Abah Dasim iki. Gak ono. Wong tuane iki maringi asma Iya jeneng nang Pak Dasim. Dasim. Ana artine. Lho, gak trimo artine sembarang kalian aku ngerti. Wong tuane Dasim iku ambek aku koncone keran. Kabeh. Koncone keran ndi? Wong-wong iki lho guyu iki lho panggil ambek aku. Aku biyen iku wong kene. Asline arek ngene. Nek gak percaya takok Nur. Nur Fadila iku lho. Kan kok kenal. Nur ta? Iya. Koncone awak dhewe gak kenal goblok. Goblok. Dasim asma kinarya Japa. Japa. Jeneng iku membawa donga. Iya. Kok dijenengno Dasim maknane apa? Maknane Nek aku kan wis jelas. Jelas. Rasa. Ro iku rodok. Heeh. So iku sara. Dadi aku gak gelem nganggur mesti njaluk penggawean. Mesti Rodok penggawean. sara tapi rezekine akeh. Padha karo aku. Kon jenengmu sapa? Wanto. Wanto. Wan iku longgo. Heeh. To iku telek. Berarti kon biyen ngelunggui. Makane, Bek. Ambuku kok sangseng. Tibake aku iki lho nggo telek. Ya mbok. Lah kon kepengin apik? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kepengin uripmu apik? Aku Ya. wis mblenger oleh papi. Nek kon kepengin apik, gampang. Gampange. Jenengmu tambah ana. Tambahe apa? Lho, biyen iku nang Kraton Majapahit ana raja sing jenenge Hayam Wuruk. Lho Jenenge kemoncoran. ana ditambahi ayam dadi raja. Oh. Patih Gajah Mada. Ana gajahe dadi patih. Singa Manggaraja. Ana singae dadi raja. Mula jenengmu nek kepengin mulya tambah ana unsur kewan. Oh, ulah so. Iya. Berarti nek Wanto kudu ditambahi apa so? Bedes Wanto. Jos. Ya. Iya. Ono artine. Tepuk tangan dulur-dulur. Alhamdulillah bengi iki aku dadi kethek so. Iki saiki sing duwe gawe Abad Dasim. Abad Dasim. Kon iso jelasno siji-sijine. Lho, Abad Dasim. gak iso ya apa? Per huruf. Lo awan dhewe dagelan iki kudu intelektual, kudu pinter, kudu sembarang kalir. Dasim kancaku. Nanti wae Dasim mosok wis turu so. Potongan iku ndelok wonge to. Apa? Nek sirahe kaya aku ngene iki cerdas. Ayo, Nek ayo. siramu isine aku wis ero. Isine apa? Isine siramu dudu utek kok. Apa? Lho, tak takoni saiki. Ya. Nek teleke wedhus jenenge apa? Ya telek. Serendil. Serendil. Nek teleke kebo? Telek kebo. Heeh. Teletong. Teletong. Ya pantes pikiranmu angel. Isine utukmu iku telek tok to. So, Apa? arek iki goblek. Mosok aku nang kene delelno terus. Aduh, tak tokno kabeh. Dasim. D. D. Dermawan, bijaksana, baik hati dan tidak sombong. Dia adalah Dasim. Toh. Artine Dasim. A. Alhamdulillah bengi iki nekakno Lodrok Budi Wijaya tekan Jombang gawe menghibur masyarakat Kedung Bulu. Yaiku Dasim. Tepuk tangan. Urung. Dasim nanti so Dasim so. Dasim. Wis siap-siap. Heh? Wis siap-siap tenang ae. Sumpah? Iya. Nek gak siap-siap gak terusno lho so. Tenang ae. Yo. Pokoke engko ujung-ujunge apik mesti munggah. Yo. S. Sosiale luar biasa. Kok Karo tonggo kanan kirine selalu senyum, gak tahu merenggut. Dia selalu bahagia. Ya. Siapa lagi kalau bukan Bapak
Dasim. Iki lho wonge. Endi? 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 Endi wonge? Endi? Endi so? Hah? Endi? Hah? Heh? Wonge sing nang mburi. Oh, Nyiapno sandingan. ikhtiar Ya. iman dan takwa. Oh iya. Iku sing menjadi pedoman hidup. Sapa maneh? Nek gak Dasim. Sowe Dasim gak metu-metu ya. So, Karisito. sik aja situk-situk. So, Apa? Sik ta wonge nang ndi sih? Engko tenang ae, kon kok ditransport. Heh, Ditransport. transport ta? Iya. Sam. Oh, brek iki wong kaji goblok. Kon celok sim Lho wong kaji biyen budale barang ambek aku so. Lho, kon kandhani wonge sangune cukup. Iya. Budal ngulon cukup so. Lah cukup lah kon. Aku budal njek Juanda tok. Cukup kon. Gak cukup. Lho. Kok Juanda tok ya apa? Tutuk Juanda balik. Balik maneh. Kurang sangungku. Kurang sangune. Kurang. Meneh ditambahi. Tambah Dasim. Karisito. M. Wonge gak moro-moro gak meneng aku. Moro engko. Apa? Moro. Mora. M. M. Ayo, M. Moro Sim. Lek gak moro aku gak ada terus Sim. Kaya mang lho. Apa? M apa? M memiliki jiwa pribadi yang sangat baik. Kontol-atole nang mburi lapo. Be wonge moro-moro munggah. Lah iki apa? Sim. Lho, Mar Kasim. Ya Allah, iku jenenge Pak Dasim. Pak Dasim juragan tebu terbaik sik Indonesia Raya. Ngono ya. Kok coba kaya Pak Dasim nang Kedung Bulu iku aja akeh-akeh. Ana wong 5 ngono ae. Oh, lho masyarakat iki. Wah, makmur so. Wis seminggu nanggap lodruk ping 5. Temenan. Sak wulan iso ping 5 ping Ping 5. 20. Enak sing gelok so. Iya, Ah terus sing jagel bingung. iku Pak Dasim. Pak Dasim. Ya. Muga-muga Pak Dasim sehat waras. Ya, amin. Pak Dasim akeh rezeki. Pak Dasim rabine. Lho, rabine ya. Aku omah. Aku ngomong rabine kok. Arek nom-nom kene ya dongakno aja sampe melok geng-gengan. Tak dongano arek nom-noman kene sehat Ya. selalu. Heeh. Arek lanang-lanange. Gak usah melok geng-gengan. Sama lo gegengan. Ya. Sing wedok-wedok. Nek gak duwe bojo ambek aku wae. Lho. Kok ganteng kan geng-gengan niku gak apik to. Aja ngomong gegengan. Apa? Nang kene iki ono mantanku lho, Sob. Ana mantanmu. Kon ngomong geng-gengan aku ono mantanku nang kene. Kon duwe mantan nduk kene. Lho ya awo isi. Saiki melok ndelok. Lho iya. Nang kene wisan. Iya. Sopo? Inem. Sawangane Kon kok kenal apa? Gak trimo. Inem aku mantanku. Olehmu sombong, kenal wong sitok ae sombong. Gak sombong ya apa? Inem itu dulu adalah gadis desa, perawan desa, kembangnya desa. Berhubung saiki wis tuwek. Kon aja ngomong tuwek-tuweke klopo to? Apa? Tambah tuwek tambah santen tok. Lho iku nek klopo. Lah iya. Lah nek inem tambah tuwek masalah. Apa? Ah keriput utus itu kan duwe. Kon aja ngenyek kon. Ngono ku saiki ya rondo. Weh, lambemu. Nggih, Bu. Gak percaya sih. Pacare inem temen, Bos. Wingi foto aku dhewean. Mas Wantos sayangku cintaku mblaem-mblaem. Aku saiki wis janda Mas Wantos. Aku yang pengen tok, sudah jangan kau hubungi aku lagi inem. Sombongmu. Memang gua cowok apaan, so? Duplak gak Sing wis ya wis, boten-boten. Heeh, kelemben-kelemben. Kelemben-kelemben roti-roti. Biyen-biyen. Biyen-biyen. Saiki. Salah ben karo Biwanto. Saya gak rabi ambek Wanto. Mula saiki dadi apa? Wah, keleleran. Coba biyen Rabi Wanto. Wah, miskin. Lho. Soge. Soge Iya. apa saiki uripku miskin dianiaya terus ya, Sok.
aja ngomong. Ngomong apa? Kudu ngomong apik. Apik. Soge. Soge, Bos. Ah, ngono lho, donga. Melok truk. Ya wis sinem iku tak kancamu. Ya, ambek inem iku kan aku putus, Bik. Tak Ya. kandhani sampean. Bapakne inem biyen iku Jawa. Mosok to? Sumpah, So. Kon gak direstui. Aku wis gak direstui. Setiap aku moro nang ome inem iku lho, diseneni mbek bapakne. Senenene ya apa? Kon aja dolen rene-rene. Ya awon nem bapakmu jahate patenono ae. Lho. Apa ya? Gak oleh. Elek jahat iku wong tuwa. Iya aku yo tak omongi ngono. Elek jahat iku yo wong tuwa. Aja diseneni. Aja diseneni ae. Nek gak dikarepi bapake inem kan ya ana sing liyane ya. Lho tak gelekno dukun santet. Lho, Lamongane gak terkenal. Pak Sowo gak ngenekno saya wis akhirnya aku putus. putus karo inem. Ambek inem putus. Nah, medak kon. Aku mengen. Ya sudah inem dadah. Lah terus kon nang kene sian. Wah, tetep nang kene. Aku berkelana cinta nang gone Kedung Bulu. Ono maneh Ana maneh sing ganteni inem. Loh, wong aku iki Jonoko lanange jagat. Sing ganteni inem ana maneh luwe ayu so. Luwe ayu teko inem. Luwe ayu. Luwe seterek. Iya. Iku. Wes. Areke menyang teko nang kene. Teko nang kene mang tambah wayu seksi, glinu-glinu so. Lu. Wah. Malah ndelok lodrok. Delok Sapa? Mina. Mina, engkau lah sayangku. Mari nemina. Aduh. Tapi aku lho pandling so, omae Mina nak pengen ndi aku ngene. Lah biyen gondi Biyen iku pinggire iku pertigaan ngalor kok ya. ngawur. Sumpah be, 10 tahun aku gak ketemu Mina be. Gak usah guyu. Nangis koclok iki. Mina iku mang gak gelem mrene tapi aku biyen so wayu wang ngomot. Lha apa kedadane kono mbek Mina? Aku ambek Mina gak sida rabi karena beda keyakinan so. Beda keyakinan. Iya. Oh, seje agama, Kudu seje status. duduk so. Kok beda keyakinan? Aku yakin bisa membahagiakan Mina, Iya. tapi Mina tidak yakin bisa kubahagiakan. Iku jenenge gak kolu. Gak kolu ambek dapurmu. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh. Melayumu iki lho. Mari Mina berarti apamu putus? Putus. Wis gak kenal wong kene. Aku asline gak kepengin kenal nang kene so. Iya. Aku kan mulai nang Jombang. Iya. Lho nang Jombang iki lho, sak kerjoan ambek wong Kedung Bulu. Oh. Waduh, nang toko dadi situ so. Iya. Wayu tapi areke kurung. Areke iku. Iya. Berarti kon padha karo mbuak tutup oleh contong. Oleh contong. Iya. Kenalan mbek aku tak takoni sampean arek endi? Lho, aku arek Kedung Bulu, Mbang Bau Lamongan. Oh, nang kene ya. Iya. Oh. Aku boleh ingat masa lalu aku ini. Iki Tapi aku kepengen dadi wong kene so. tetep kon nekat dadi wong kene. Kakak aku. Iso gak iso kudu ngolehno arek iki. Iya. Areke nang kene iki, Mang. Mang jarene iya jare. Nunggoki kon Nang ngarepe salon so. nang ngarepe salon. Iya. Berarti ketok jeduk-jeduk ngono ngono, Mang. Iya jeduk-jeduk. Tapi ana temen. Ono kok. Sapa? Iem. Iem. Tapi iem lho, wis rabi kok ya. Sampun, Nak. Aku ro sasaramu iki ro aku Kenapa? sasaramu iku. Lah wis Wis jelas sasaramu ku sing song-song tok kon. song-song apa? Sing kosong gak duwe gandengan. Ya dong wong aku iki dudo. Ngawur ae. Kon dudo. Dudo terani ayah. Ampun nang kene wong kene nang ngarep iki lak akeh, iki milih salah situ po. Iki ta? Iya. Lah, gak ono levelku blas. Kan level. Gak. Kon milih sing ya apa? Iku lho, anak Nur iku lho. Kon nek ndelok wong wedok iku teko apane sih kon? Heh? Kon nek ndelok wong wedok milih teko apane? Nek ndelok wong wedok iku jare makku biyen ngomong Iya. ngene. Heeh. Wanto anakku sing ganteng dhewe. Heeh. Nek golek bojo iku nak aja lali golek sing ulune ketel. Oh, Ngono. sing mulune ketel. Ulune ketel. Terutama nang ndi? Terutamae jarene makku iku sing alise ketel. Sing alise ketel Iya. iku rabien. Iku rabiyen nak, Werdine apa? soale setia.
Oh, nek alise ketel, Setia. wong kene ana sing ketel alise. Lho, Lho, iki lho alise ketel. Lho lah iki alise ketel iki. Iki to. Lho. Kok iku kok koyo gembol kucing anak-anak iku rek. Soh, kok munduk? Soh. Kono aja mloho-mloho. Soh. Aku langsung lemes. Sing alise ketel berarti wong wedok sing setia. Wong wedok setia. Cocok nek dirabi. Iya jare makku. Ngono ya. Heeh. Sing nomor loro. Sing nomor loro. Apa? Goleko sing ulune ketel nggone tangan. Ulu tangane akeh wulune. Tangane akeh ulune. Wong wedok nek tangane akeh wulune berarti Iku nek masak sak masak jare enak. oh, sak tore-tore dadi nang sedepe. Iya, Mas yo nyambel ngono kerek-kerek ngono ku yo sedep. Oh, wong kedung bulu akeh sing ana wulune to. Akeh ta? Akeh. Kok prasa gak ndek ulu blas. Dicukur. Dicukur. Oh, dicukur. Biasane ketel. Berarti mek loro iku to. Iya, sing terakhir iku sing gak oleh mbek makku so. Sing terakhir apa? Jarene nak, Heeh. sing gak oleh mak ngerabi iku nek sikile ulune ketel. Oh, nek sikil akeh wulune. Sikile akeh ulune iku gak oleh dirabi so. Apa? Banci. Jare makku. Jare makmu ngono. Jare makku wis mati yo saiki yo. Oh, ngono. Tak takon ya gak semau. Asline gak mergo iku. Apa? Kok nek milih wong wedok ku ndelok andeng-andeng. Lho, ono maneh. Lho iya wong kedung bulu titenono. Andeng-andeng. Lho nek ndolek bojo, ndolek andeng apa sing duwe andeng-andeng 99. Gak kune. Andeng-andeng 99. Asmaul Husna goblok. Lho. Andeng-andeng 99 iku Asmaul Husna. Asmaul Husna. Wis tau so. Kon wis tau. Wis tau. Terus Aku pacaran ambek arek andeng-andeng 99. rabin to. Rabin niku. Rabi apa? Lho apa? Dilani yo. Gilane apane? Go cacar ini. Go rai kabeh. Rai kabeh. Oh, iku jenenge cacar jenenge. Cacar. Asline ngene, Apa? nek wong ndolek bojo, andeng-andeng iku milih wong andeng-andeng sing gak duwe sing duwe andeng-andeng nduk moto iku aja dipilih. Apa? Lho, selingkuhan. Iya. Mosok nek andeng-andenge nang moto iku wong selingkuh. Selingkuhan, temenan. Nggih ta? Lho nggih jare. Terus aja dirabi maneh Apa? wong wedok sing andeng-andengi nang lambe. Apa oso? Lho, kakean cocot. Mosok wong Iya. wedok nek andeng-andenge nang lambe kakang cocok. Iya, cerewet, dikai dhuwit akeh cerewet, titik cerewet, gak dikai dhuwit tambah ngablak. Mangkane biyen bojoku iku nang kene so. Ya. Nyocot ae. Ya iya ta? Iya. Lah iya mangkane nek ndolek bojo, melok wong tuwa-tuwa biyen. Apa? Dolek wong wedok sing andeng-andengi nok bokong. Oh. Iku setia to. Berarti gelek bojo andengene boko. Iya. Setia. Kerasan ndok omah, kerasan lungguh wong wedok. Wah, wis tau aku so. Kon wis tau? Sumpah aku wis tau. Ya apa? Jare makku ngene, Rabio wong wedok sing andeng-andeng nang bokong. Iya, iya. Wah, aku melayu nang pasar so. Iya terus. Wong wedok tak bukai roke. Dil. Sito-sito tak bukai so. Hasil kon. Hasile raiku nyonyor kabeh. Diapakno? Dijejeki ya. Kon gak iso ndolek. Kabeh ono trike. Trik apa nek Kon nek ndolek wong wedok sing andeng-andeng nang bokong gampang. gampang piye? Lho, ndolek kali. Kali apa? Ya? Kali. Pokoke nang kali entenono, pokoke ana wedok niku delok andeng-andenge ketok. Ngintip. Iya. Ya gak. Nek gak dibukai situk-situk ya gak ketok. Wah, aku buka situ ngono kaya ana sing boresen. Gak kaya aku. Apa? Aku duwe pacar wong wedok wayu. Apa? Wong wedok kanggo aku iku wong wedok sing manut. Manute? Lho tak kanggon apa ae mesti manut. Mosok so? Lho iya. Aku nek wong wedok tak kongkon sembarang gak manut pegat. Wah, Lho iya. Wah, kok iso? Wong wedok tak kongkon ngene gak gelem pegat. Wah, aja kaya ngono kon so. Lho gak apa-apa kodong bulake ganti ini. Aku biyen duwe bojo tak anu ngono aku wedi. Lho Kediri kutane. Sing dadi Nyatane. kon wani mbek bojomu. Lho nek bojoku ambek aku atik pola-pola pegat. Mosok so? Apa? Ngene lho wong lanang iku. Ayo mole. Eh? Ayo mole. Mole. Iya. Mole ku rumangsamu aku iki mbahmu kon mole. Lho lah sama nak bojoku. Wis seru aku bojomu lha apa ngomong kon mole Kepantesen kon. So. Dadi iki bojomu aso. Iki bojoku.
Dadi iki bojomu saiki so. Iya. Sik Mas aku wedi. Hah? Ya wedi. Hah? Ojo. Apa? Kenapa? Kenapa? Mangan aja kakek nandeng-andeng. Hah? Ojo kakek andeng-andeng. Nek kakek andeng-andeng. Astagfirullah Rabbal baroya. Kuno so. Iya. Selawatan. Astagfirullah. Tangane to nduk tangane ojo clindesan. Minal koto. Ngono ku dadine kaya ngono iku. Lah. Mungkane nek duwe bojo ngene iki lho. Apa kene iki bojomu? Lho wong lanang iku kudu iso dadi imam. Wah, Wong wedok kudu nganut bari wong lanang. terus. Lho kaya contone bojoku ngejak aku mulai aku ya emoh. Ayo ta Mas mulai. Hah? Sampe jarene pesen, aku masakno. Jangan bening. Kon ngejak aku mulai. Yo. Kon masak sak masak gak entos. Menemben nek masak cah kangkung ku kangkung diketoki del. Terus maru dimasak. Ya. Kon gak kon. Apa ya? Kangkung kok kali moro dijokok dipasak. Aku mangan koyo ngulur layangan iso. So. Lho wong gone aku buka Mbah Google iku gak ngono. Kenapa percaya Mbah Google iku? Percaya Mbah Dasim iki lho. Karena Mbah Google iku gak oleh ngono. Kate apa wong lanang wong lanang. Ojo ngono so. Sampeyan ngomong jangan bening kan ya bener aku. Jangan bening iku lak banyu sing bening ngono kuwi to. Wah, Oh, ya bener. Bener. Banyu sing bening ya. Iya. Kon wis sumep, gawin raup. Lho kaya melincet Mas tangan. Lah wis ero kok mbekno aku. Aku kaya melincet kena banyu panas ayo. Wah, kon melincet gak apa-apa, gak masalah, aku ndolek ganti liya. Terus aku So. aku gak rayo apa. Ojo ngono mbek bojo. Apa? Sing sabar. Wong lanang kok. Wong lanang. Kudu. Wong lanang. Bapakno to mantu wong Heh. iki pacar bojoku. Lho, karena krungu kon. cinta. Kon ngene aku gak trimo bojoku. Lah niyo bojo koyo ngono rek. Apa? Ayo mulai. Mulai. Mulai iki lak Jumat ya Mas, payahe opo ngono kuwi lho kaya opo ngono yo. Nek wong kedung bulu malam Jumat iku malam kewajiban kanggone wong lanang, gak salah. Lho, Mas aku kan yo kepengin kaya wong-wong ngono kuwi. Karepku ya ngono, tapi kon saiki wis gak enak. Lu. Sok. Ngapa? Bojomu wis gak enak. Gak enak pisan. Tak pateni kon. So, kon malam Jumat dijak bojomu ngono kon gak gelem. Bojoku cek wedi goblok. Cek wedi. Iso. Ngene lho, Bojoku, Mas. bojoku lho tak malam Jumat tak jak gak tau gelem so. Hah? Gak tau gelem bojoku. Lah kon gak duwe bojo goblok. Oh iya ya. Mas. Duwe. Iki kok kepoke iki kok. Mas, nek gak enak iku ditambahi masakku. Lho, rumangsamu kon sego goreng ya prosamu. Lho, aku winginane iku wis Tambah masako micin lombok uya ditrengseng. Kon ngomong aku, Mas, tak tukokno jamu sampean cek tahan lama. Kon nukono aku jamu jenenge jamu liceng suwe. Lho, iya Mas. Lah iya. Aku dikandani iku lho wong wedok sing nduk ngarep iku. Lah iya. Anu ngene, yuk bojomu iku cek betah. Cek betah, cek iso suwi nduk ranjang. Tukokno jamu nduk gone iku lho nduk gone depot jamu gone pasar tekong. Iya. Jamu apa tukokno gone Cina iku lho. Apa? Apa yuk ngono. Leceng suwi ngono. Terus marang ngono ngene. Anu kowe iku ngomong ngene, leceng suwi gak ono peli kita ngono. Hah? Apa nek jamu beli kita ini? Kan ditukokno jamu apa, So? Hah? Kan ditukokno jamu apa? Iki lho, Jamu apa? TPRI. Jamu beli kita. Hus. Hei. Pel kita. Lah. Loh, Kali kita. jarene Cinane ngono. Kon iku wis bener tuku jamu liceng suwe.
Karepku tuku sing rada ado, aja nang sing kono. Kon mari tuku jamu licing sing tak ombe sewengi, aku gak iso cemblas. Nek ngono tukono jamu kentuki. Kentaki kok kentuki. Sentengan terus. Hah? Terus bareng ngono gak sida diombe, Mas. Iso tencengan. Gak kasih kok ombe wong gak cemblas. Lho, jarene yurah iku dikongkon ngene. Engko lek gak iso cengkumen banyu es ngono. Oh iya bener. Kumen banyu es kayak ono nutrisari. Jarene ngono ae. Enak. Apa? Ngene lho. Ngono iku ceke bergairah dikek anget-angetan. Wes, Apa? wes. Wes kaya apa? Lah sampean winginane lali to, Mas. Apa? Lek tak jak nang gone mburi nang gone pawon. Iya. to? Jare kon ngekek anget-angetan. Iya. Baru sampean nak tak otot, Cek. Tak delen nang gone apa iku? Pawon. Pawon. Jare cek anget. Iya. Lah yo, lah tak cekel cek. Tak delen nang gone anget-angetan iku ngene. Lali to sampean, Mas. Iku dibakar, Be. Iku gak ndolek anget-angetan, Dik. Piye? Kon manggang sosis. Kon seneng sosisku ndrewer koyo ngono. So, enak sing setengah mateng, so. Pengamatan kakekmu. Enak. Gak boleh mulian aku. Loh, mulya, Mas. Aku karo Wanto niat gak mulih bengi iki. Lah terus sampean kate Aku kate nang diskotik. Mas, sing kena rematik sapa? Loh. Goblok. Hah? Ya diskotik. Diskotik iki lho. Diskotik ku panganan apa to, Mas? Mungkane menem ben kono aja kakean ngombe pil cengoh. Diskotik iku ya, gone wong sing disko. Wes. Ngono, aku katanya disco. Joget-joget ngene lho, joget-joget ngene. Ngene Lha lho. wong sampean lho saiki wis joget-joget ngene kok. Kayak wong anyang-anyangen so. Kon gak tak jak kon kono ya wimu lho ya. Seneng. Iya. Aku nang diskotik kate joget-joget. Mareng ngono aku terus nyewa punel. Purel sing cogo-cogo arek wedok-wedok iku lho. Purel. Iya, iku mang jare yang Kemiwanto mau lho. Purel. Iya, purel. Pak Kasropu, Rak Kasrorel. Purel. Apa Pak Kasrobu? Sik to, Mas. Apa? Purel iku apa ora kabel sing mluwel-mluwel ngono kuwi? Iki nyene sing lanang sing wedok. Goblok. Sing ngruwel-ngruwel ngono kuwi lho, Mas. Purel iku kon mari ketempean uler, Heeh. terus mari mbok kokur iku lho. Ha, iku jenenge gatel. Lho wong aku ora gatel kok, Mas. Aduh, engko arek gatelno titik. Engko lak gatel wis ya. Iya. Wes, gak usah. Aku tak nang diskotik engko. Nang So. diskotik. Iya, karo nyewa purel. Aku nek gak salah kok nggawa mulih begenggek 5. Lu. Ya, tak gawa mulih nang omah. Begengek iku lak iku sih, Mas. Ondolan kuwi to? Heh? Ondolan. Alah, gak ngerti. Balon deh. Sing encep-encepan iki lho. Rasamu sot kontak apa rasamu? Ya, engko tak gawa nang mulih nang omah. Kon aja turu nang kamar. Aku turun di. Kon turu nang pawon. Lho, aku engko lek diparani nini towok piye, Mas? Lho, gak apa-apa nene tawok engko. Lha apa nene tawok iku lho? Lah lek turu pawon iki wong biyen-biyen jarene ngono kok aja turu nduk pawon. Garane anek nini towok. Nene tawok wis tuwek gak kena ditawok pisan. Wis tuwek. Bojomu rono gendeng kaya iso. Ya, lah iya. Ya, Sama nek golek ondolan iku ya Mas ya, tak elekno sing ayu. apa? Sing ayu. Rungu kon. Terus mareng ngono iku aja 5, Mas. Piro, Dik? Lek iso iku 10 atau 15. Loh. Ora apa-apa, Mas. Loh. Sing ayu ngluwi teko Loh. bojomu ngono. Oh, Gak apa-apa, so. Lho, bojoku wong lanang. Masa aku yo lanang. Lah iya. Tapi bojoku gak kaya ngono. Iya, Mulih. Ya, mulih kon. aku boleh. Iya. Sampe ndek dhuwit ta, Mas? Hah? Ndek dhuwit. Lho iya, ade duit aku Jaluk duit. Sampe njaluk dhuwit. Iya. Gawe nang diskotik, gawe karaoke.
Karaoke so. Karaoke. Lagune apa, Mas? Heh? Lagune apa? Lagune gaspol. Di gaspol. Henge. 50.000 ya. Ya. Ngono 50.000 ya. Heh? 50.000 ya. Kate gendeng 50.000 iku. Kopine tok gak oleh 200. Lho, Yo, ngene lho, Mas. so sakno bojomu lho so. Mas, ngene lho ya. Aku apa? Mbak, aku nyelih gelas ae kopine nggawa teko omah. Rumah samu camping ya ramu. Iki nang diskotik isine aku nek gak iso bayar arek-arek. Kon kei 50 dan arek cilik ae kon. Utang ngene piye gak oleh to? Heh? Utang ngono gak oleh. Utange prasamu utange makmu ati utang. Ya beke utang oleh ngono lho. So. Oleh. Kon dikeki ngono ku. Iya. Aku gitu rokok situk seneni so. Oh, wong lanang. Ya, Mas. Iki tuku pura oleh. Oh. Aku tuku rokok situk seneni bojomu so. Empat. Enam. Itu, 8, 9, 10. 10. Berarti Aja 100. ilang. Oh. Engko iki ngono duit juragan wedok, ilang ae potong bayaran iki lho. Aja dielingno. Iki tak gawe nang diskotik ku. Ya. Iya, Mas. Tapi iki purele kurang. Ya engko tak TR. Heh? Ngomong ngene lho, Mbak. Pucuke tok ae kok saloke kok dibayar bojoku. Pucuke tok. Iki piye iki? Leh, to nek pucuke tok aku lak kemringet lan yo. Aja ngomong ngono. Regane nek 1 juta ngomong nggonku cilik. Bayar separuh. Kono lek gak ngregani wong lanang mbok kei 500 lho. Lah ya kok lek purele iku gawe rego mamane 2 juta, Mas. Aku gelem. Lah iki dhuwitku sakmene wis to, Mbak. Titik ae pokoke iku, ngono ae lho wis gak apa-apa. Titik ae piye jare? Maksudmu kongkon nempelek tok ngono ta? Iya, mek ingip-ingip pinggire dalan ngono lho, Mas. Ora sak melek to. Ya wis gak apa-apa. Engko aku TF-en yo. Aku nang diskotik iku minimal 10 juta. Lho, duwe Ora kon. Iya ya, Mas. Ya, Aku malah ya, Mas. Salim. Ambung. Nurut ta? Kon kebangetan kon. Mulane gak apa-apa. Sampeyan gak betah ngomong rapi ambek aku ae. Lho aku cinta. Cinta. Aku cinta. Aku malah ya, Mas. Mulai. Sepatuku rusuh. Ngene lho wong lanang iku deloken, Mbok. So, kebangetan kon so. Aduh. Wong ngusapi sepatu kok ambek mbok idoni apa sih maksud? Tak. Aku entek akeh goblok. Eman so. Ulang. Aku pulang ya. Iya, kamare resi ana. Engko tak gawa arek wedok 5 nang kono kon ngalion nang pawon. Kamare gak ono, Mas iku nggone beranda. Epok-epoke. Apa-apa. Iya. Mbok ngalang-alang ya pada sim aku rek. Apa? Kon iku kebangetan. Mangato. Mas yo 100 iku derajat laki-laki memang di atas so. Tapi nek awan dhewe apa iku menjunjung tinggi istri. Iku rezekine awan dhewe akeh. Kon gembul aku. Kon gak oleh kalah mbek bojomu kaya aku. Aku bukane kalah mbek bojoku so. Lho kon gak wani kon? Aku bukane gak wani so. Kon aja gembul aku kon. Aku iki kalah weton so. Apa? Kalah weton. Kalah weton. Lho, kon kudu wani nang mbek aku. Ngopo? Kudu kendel. Kudu kendel. Iya. Aku ket wingi ku asline kudu mateni bojoku ae so. Cocok. Bojo gak nganut. Mosok ben aku kepengin ngono ku so. Yo. Dik, aku kepengin Dik. Ya. Aja buntu jare ngono. Bojomu ngomong ngono. Iya. Ah, munggo bojomu nang kene ngono saiki ya. Sok umpama so ya. Iya. Iki kan aku lho rati cerita. Iya. Aku sakit hatiku kan wis dalam so. Iya. Bojoku kathek petuk berhubung aku rukun kaya ngono mang. Munggo nyenani konto kon lapo kok ini to? Kono kene to. Iya. Beris. Toto. Mati. Sopo? Sing kate kober sopo? Sing kate kober sopo? Sopo sing buntu? Wong lanang cemen. Sayang, Gak sayang
sayang-sayangan. Ngene. Iku Kok kakakmu cilik ae kok sayang-sayangan. Toh, ngombe yo jamu liceng suwi. yo Kon gak usah ngombe jamu liceng suwi. Tau ngombe tak lus-lus 2 jam gak tangi-tangi, malah wekku sing tangi. Loh, berarti aku dan kamu podo lanange. Damar apa lilin, Buyar apa kawin? ati kadung ambyar. Kowe oleh yang lain. Damar apa kunci, Buyar apa baleni? ati kadung ambyar. Kon rabi banci. So. Kon kumpulan ambek rasa tambah gak pokro kon. Aku gak masalah gak pokroe. Jare Wanto peno wis matek. Matamu kono. Oh gak sayang, sumpah gak. Toh, kon temek apaan iku mang toh? Iku ono komitine kejojo. Heh? Kejojo komiti. Toh, bojomu kok koyok brimob ngono toh? Patrune ya sing ngelayap gak boleh-boleh ku arek enom. Wis gerang padha gak nyebut. Apa? Kono coba ulangi bojoku sing macem-macem lho. Lho, gak ngulang-ulangi. Wong Wanto mbak aku senengane mendem pengenane pura loro dhek. Lho kon Oh gak. Oh gak. gompur lho kon rek. Gompur kon. Melayu. Melayu. Kok lanang apa melayu ngono iku? Gak wani, Bek. Ajar, Bek. Ajar. Oh, Bek. Loh, Loh. Loh. Ya iku selingkuhane Wanto. Ya iku. Wis bener iku. Aku roh. Bek, jare Wanto ngene, bojoku wis gak enak, wis njlenyak. Dolek iku mau, ya iku mang gandengane Wanto saiki. Kene je seksi, kono kisut. Bapak sok, bapak bongko ya bapak ngono. Jarno tak tulunge, tak beteki ilate. Oh iya. Loh, Satpol PP niku lho, Satpol PP. Kliru so. Tak kira tangane iku mangsa. Toh. Bojomu kok ana peloke to? Endi pelok? Kon iku katara kon. Iki ndase peking. Pelok matamu ngono. Gak pokro kon piye? Gak pokro. Sayang, Sayang-sayangan kon. kamu jangan marah-marah. Aku njaluk duitnya ya. Digawe iku lho kaya rasa makan njaluk bojone 200.000. Gawe Sembarangan. Kon njaluk duwe. to dhewe kon. Raimu wis gak belanjani njaluk duwe. Pantesan kon nek. Wih, Pantesan kon. Wani ngono lho. Wani kon. Kaloro. kaloro. Kaloro kakekmu. Dar, nang gepuk ke pucuke dar. Tombong kote iki lho. Ndi? Kok asline ndi? Balas dendam kon yo. Kene lho pucuk. Kok ngene berarti? Yo, Oh, berarti ini. Gak oleh ya? gak oleh. Kono iso dadi pringisan. Dinane iki aku bayar mekar, kon mek gak oleh dhuwit, aja mule kon. Bayar mekar. Sampeyan kok utang mekar ae. Lah kon gak gablek nyambut gawe,
Mekar iku garai kamu melarat sayang. Wis, gak usah kakek pola. Iso gak iso bakon ngamen, bakon begal, bakon jambret, mulai gak itu duit. Mati gak kena tangan. Mulai, ayo. Aku bawa iki. Aku bawa iki. Sing kon iku sapa? Lah kon. Ngene iki. Hah? Lah encene. Wis, Bojoku koyo sepatu. Wis iso. gak oleh. Kon mulih to? Mati kok. Napa sih? Pecah tawuran. Wis tawuran kakimu kuwi. Kok lak mulih kono lho? Aku coba tawur. Gak. Ayo, Oh, lha apa? cari mau tawur. Kon kaya penjaga gawang kon mbiyen. Walah dar. Kon biyen ngipi apa to? Hah? Ngipi apa kon kok ora udo ngono iku? Apa kon nangis iku? Hah? Karo dhewe sesa kelakuane bojoku so. Lho, lah kon gak iso dadi wong lanang. Bojoku nek gak ayu sak petung keturun gak ngarah aku kok ngene so. Wong wedok iku kudu nganut karo wong lanang. Kudu Ya ya. iya. Tapi bojomu kok nurut awakmu lho kon yo elek kok. Lho. Sembarang ku ono carane to. Carane apa? Lho, ya apa kon iku? Nggawa kloso didukno. Ngono. Maksudnya apa iku? Lho atik gak gelem apa iki gak gelem nelongso didokono. Lho. Didokono. Heeh. Tembang bau nek dukun api. Enten ah. Aku tak gelek dukun. So, Apa? sumpah ono ge dukun. Lho, ya iya. Anane bojoku koyo ngono nganut tak apa-apano gelem prasamu aku lomboan ta. Lho, berarti kok ndek Lho, cekelan. ana cekelane. Masa so? Lho. Endi cekelane so? Kok gak modale duduk liceng suwe tok goblok. Apa? Ono lho. Walah iki. Heeh. Iki. Heeh. Gelap. Lho Kon ngawur kon niku. Apa? Lho, iki jenenge gelang tondong rewuk ya iki. Masa so? Lho iya, Wah, bojoke so. iki gelang tondong rewuk. Wong wedok kena iki tek sek klepek. Makane bojomu nurut. Nurut. Iki mang gelang tondong bar apa? Rewuk. Gelang tondong rewu. Iya. Lho. Ono tak selange so. Tak selange. Kon selang tok? Iya. Gak mandi. Ana jopone. Ono jopone. Ono. Jopone apa so? Lho. Wis gak peduli tak lakoni so. Cekelen. Tekel. Jopone ngene. Jopone. Tung keripik. Ahai, tulang bawang. Bojoku ngelirik langsung matang-matang. Jopone iki. Iya. Jopone piye? Tung keripik. Aha. Tulang bawang. Bojoku ngelirik langsung matang-matang. Ya. Gatik ndangak. Lho iya, mari ngono baru nek mari mbok wacana iku langsung gaspol ndangak. Digaspol ndangak. Gaspol ndangak. Digaspol ndangak. Plek Nurut bojoku. nganut. Sumpah. Bisa dicoba. Aku tak coba iso. Ya, Gak kesuwen. Tak galeki bojoku. wong lanang sing jantan. Pokoke Ya, tak galeki aja bojoku. lali lho. Apa? Atik lali kon kok gak dadi. Ya. Ayo. Ayo tak galeki bojoku so. Aku pegel aku. Wis ayo. Masih mlaku yo alon-alon, gak ngerti aku nang mburi ku dinyang wong. Ya sementara ya ditunda dhisik lho Mi. Lu wong aku dinyang wong 20. Lho ya kekno. Kekno. 20 dibayar 20.000. Gak apa-apa. Bener tak kena, mulai aku nyenyek tun goblok ngono kuwi. Aku iki sumpah lho
Heh? Aku iki sumpek. Mangkano raimu ngumpul. Raiku ngompol piye? Sumpek lapo? Kandhane bojoku iku lho kurang ajar, Mi. Bojomu. Iya. Loh, mek aku yo amit-amit jabang banci lanang wedok. Lah kok enek to jabang banci? Heh? Kok enek jabang banci? Jabang bayi. Bojoku iku kurang ajar, Mi. Kurang ajare ya Aku kurang apa? sabar ya apa? Sih, njaluk dhuwit gawe budal ngondol tak kei. Lho, Kon iku wong wedok keplek 7 turunan 8 tanjakan. Kok ana bojo kate budal ngondol mbok kei dhuwit kowe gak wong wedok congok. lho, aku cinta ya ambek Rasa. Dibathok cintane ta. Ya ngekei dhuwit kon ta rasa. Ya gak ngekei, tapi kan seorang istri itu harus patuh dengan perintah suami, gitu loh. Ketara kon iku gringgingen. Seje ambek wekku gak tau gringgingen. Ora mek prasaku. Apa? Prasaku aku ya ora tau gringgingen kok. Gak gringgingen gabaken wekmu. Nek gak entuk rasa ngono yo. Mek aku amit-amit Lah aku cinta ya. badhoken iku Aku cinta. cinta karo Rasa, masih Rasa budal ngondol, masih Rasa ngene ngono aku ya wis meneng ae. Pokoke aja sampe aku dipegat ngono. Entekno dhuwitmu, entekno bandamu kon, terus dilungkas kokut kon. Gak ono ajine. Tiru aku. Ya jelas gak iso to Mi aku kok tiru sampean, wong sampean banci aku wedok. Banci matamu ngono. Sik. Aku kecil iku nang YouTube wis diwedokno. Lho lah nang YouTube sampean diwedokno. Lah asline kan ya sampean niku lanang. Lho, ayu rupamu tapi bento kon iku. Keplek. Mek aku ya cara kasare banci apa lanang bojoku nurut tak kongkon apa nurut. Lho. Lah terus Camre nurut iku piye? Sowoken. Lho, drono wong awakku gak panas kok disuwuk. Sing disowo iku bojomu lha apa kon niku? Awakku lho gak panas. Lho, ada. Bojomu ku sowokno nang wong tuwa inget. Mbah Gina, iku wingenane cakut mati. Umure iku lek gak salah iku 104. Wong tuwek to? Dudu wong tuwa ngono, inget. Wong pinter. Tak idoni sombeng kon kok. Wong pinter iku nduk kene iku ya anake mek dosen. Terus mareng ngono ki nek ra salah iki ngulangi ning kono Lamongan Kota kono. Ning gone kampus apa ya kampuse iku ya? Aduh, kok gak tau ndelok TikTok? Aku HP ra tau dicekeli kok mbek Rasa. Waduh, congok kon, bukan scroll. Di kandhane aku iki ra tau dicekeli HP kok dikon nyekrol iku lho. Wis takono sing pinter, paranormal. Lho, aku goblok kok. Aku kok normal, aku wedok asli kok gak normal yo. Ayo mengkurep kok tak pancal geger. Sok tambah suwe tambah gregeto arek iki. Paranormal iku wong pinter, wong tuwa. Dukun. Aku iki lho gorong meteng Mi. Gorong meteng kok kongon golek dukun iki lho. Heh. Dukun bayi ku ndok kene iki ya ora enak ndak. Ayo Pak, nyilih sandale tak tapuk cangkeme arek iki. Dukun iku sing wong iso nyowo iku lho, nyowo supaya kekarepane awake dhewe. Lah aku karep apa? Lho. Kolak ambek rasa disia-sia. Yo aku Kalah intine kon ambek rasa. Terus? Nek wis nang dukun, rasa sing kalah ambek kon kaya bojoku Wanto iku lho. pantoy. Lho, Wanto ku tak dukunno. Lho, ya mesti Wanto gak pasti gak usah kok dukono mesti kalah wong gedhe awakmu timane Wanto. Kon niku ngeyel. Wis aja pakaian cangkem, saiki kon tak dudukno dukunku paranormal. Wong Sekti Mandraguna Ki Taji Sukoco ngadekan. Iku dukunku. Golek dukun. Dukun. Kok njaluk sowuk, njaluk jimat supaya bojomu ku nurut. Ono ya celun lho, celun. Sik, tak celono. Sing Lipunan, lipunan. lha lha apa nek ditelepon wong iku krasa tak gebrak bumi ping 3. Hiat. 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 Loh.
Waduh, Mbak. Ketepaan sampean teko. Iki siji gawe loro gawe, Mbak. Seto. Iki dukun paranormal apa Kiai Mukti? Paranormal. Waduh. Aja ngono. Kiai Mukti sing nduk gone iku lho. Ha iki coba. Bah. Hai was saya, Pak. Apa iki? Dukune iki internasional. Ngomong Inggris, ngomong Cina ya iso. Bu Hazim Hai. Wah, somai. Tenan sak kepel. Lho ngene iki sak kepel. Njaluk tulung. Iki gak kira gelem Aku gak ngerti bahasane ya sampean ae. ngomong Jawa, ngomong Jawa. Ngomong ya. Ngomong Jawa. Kaya dukun dompol jarine. Yuk, Jarene kok dukun dompol, dukun cabul piye to? Kak, iku sak ibu-ibu ae pekson mek gak gelem nambani. Iku ciri khasnya brengose dicik-cik ngene. Ayo. Mbak Dukun. Oh, Mbak, ada apa? iki lho kate curhat. Mbak Dukun. Iya. Iku aku tegal sing ngene. Ada Mbak Dukun. Iya. Sedang ngobati. Wasan. Dukun tak guna-guna katut lho. Titenane kanca apa sing ngomong? Tak guna-guna. Ada Mbak Dukun sedang ngobati pasiennya. Aki gak kemingem. Maaf. Terusane piye Mi? Konon Katanya. salah. Piye? Kon apa? Oh, ya. Kondom. Kondom katanya manggon di jempolan. Pit kawat kamit. Mbak Mbak Dukun. Dukun. Kayak demit. Mit kumet-kumet batukon baca apa? Baca mantra Baca mantra dengan segelas air. dengan segelas air langsung Disembur. disembur. Alah, bau asin. Apa pentol? Ada Pak Dukun sedang ngobati wajahnya. Konon katanya. Saya ganti guna. Mekamat kami Pak Dukun baca sastra. Dengan segelas air putih. Lalu Mbak Dukun. Disembur. Apa? Metu irung. Kacau. Tolong. Sing. Ini langsung disembur tak uluki. Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air dengan tilarin. Ayo kata bapak aku. Ayo kata bapak. Ngene lho, Mbak. Ya, ada apa? Aku ini disia-siakan bojoku. Sama. Rasa. Sampai dia sia-sia.
Aku gak ana iku. Pit komat kapit. Pit komat capit, mbak cukon butute nyepit. Kacau. Ini, pakai dongo. Dongane apa, Mbak? Jimat dhisik. Jimat. Ya. Lah wong Wah! Wah, tuh. Supaka iku, supaka. Oh, dudu. Apa? Enteng. Mbak. Iki lho aku iki tanpa jekek. Iku lho teko nang tanganku dhewe. Ya! Ya, jekek. Ya. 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 Ah, digelek kene. Ya. Ya. Seketi. Tanpa jekek teko nang tanganku. Berarti iso mlaku dhewe ya, Mbak? Iso. Ana ya. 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 Ayo jekek. Loh. Iki ngono ilate ulanaga. Oh, ilate ulan naga. Iya. Ilate ulan naga sakmono gedene. Lho iki sakne gedene. Terus Nah, iki tak kei donga. donga. Heeh. Kan didongani barang. Iya iya, tak kei doane. Dongane didongani barang. Ya yuk. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang tuk. Bang tut. Ayat kolang kaling. Ayat kolang kaling. Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut dianggap paling. dianggap maling. Ya. Tirana. Le. Bener omonge wong iku mah kok. Apa? Iki dokon cabel Kak. rasane tak genok. Kaitan ngono. Lah. Halo. Ya wis ya. Wes. Ha. Piye, Bang? Entok utete sego. Lho ya. Piye? Bang tuk. Mek kok lho. Sampeyan aja gupuwi no. Bang tuk. Bang tut. Ayat kolang kaling. Ayat kolang kaling. Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut dianggap maling. dianggap maling. Ya. Wis akeh mandine. Bisa. Ya, Mbak. Mbak tak boleh. Aku tak transfer, Mbak. Ya, piro? 1,5 juta. 1 juta. Ya, Mbak. Ya wis. Tak boleh. Siap. Yuk. Kowe gak boleh. Yo. Lah nih. Halo. Kita dongano. Padang lakune gemar kubure. Bongko ta. Isi Allah. Wis. Aku ya entuk piandel teko Mbak Taji. Ngono ya? Iya. Iki kok dene lek ra mandit kaplok nerasa mosok gara gak mandi. Oh, gak mungkin Taji gak mandi. Yo. Ana step iki disewuk Taji mati. Oh, mau step. Cum. Ayo wes, Bang. Apa, Mas? Malah cokok iki. Bang tut iku mau. Hah? Bang tut. Bang Pak oh, Bang tut. Nyambut gawe mari teko diskotik pura kepegelen aku. oh sampean pegel ta, Mas? Krono mari iki aku. Tak dikeroki, Mas. Ya. Dipijeti. Ya. Yo ala Mas. Lho Lah, yo cok, model Kok dukun. Oh iya, Keprono raine. lali aku. Bang tut. Bang tut. Kok dikon ngeroki kok tut-tut wis e. Lho, iki mang jarene mamiku ngene. Wis gak ate. Aja dileken. Kenapa bang tut? Bang tut. Ayat kolang kaling. Siapa yang ngentut Ngomong apa? dianggap maling. Ate gendeng bayar iki.
Sip.